Salindri coba kaya apa. Yo, dados. Awas. Ayo rek. Mlaku-mlaku nang tunjungan. Ayo rek, rame-rame bebarengan. Ya ayo cah, sapa gelem melu aku. Ya ayo cah, golek kenalan cahayu. Hey! Hey! Ayo rek, mlaku-mlaku nang tunjungan. Ayo rek, rame-rame bebarengan. Ya ayo cah, sapa gelem melu aku. Ya ayo cah, golek kenalan cahayu. Ngalor ngidul sapa ngerti nasib awak lagi putus. Kenal anake sing kekeh dadi nggon. Dipikir Kon padha gak duwe aku. Ya dipikir anjir padha gelem aku. Mangan tahu dadi campur karo timun. Mangan iku saate digawa kampung. Mangan iku saate digawa kampung. Mangan iku gak apik digawa Pak Gareng. Bareng genduk niken iki ngangge kebayak sing tradisi prasaja kaya ngono kuwi. Piye, Mas? Aurane metu malah saya merbawani. Ya, sing merbawahi mergo iki slendange karo klambiku ki chemistry. Ya, Apa? Selendang tok. Eh? Selendang tok kuwi mau asine arep nggih selendang coklat. Berhubung aku ngerti nek sampean ki mau nggih bayi apa nggih bayah sampean nggih klambine iki merah marun dadi aku menyesuaikan selendangku tok. Lah selendang lah sebagai pengikat antara dirimu dan diriku. Wah. Pengikat sebagai apa itu? Yo, Sebagai kakek dan putu. Oh iya. Iya. Ya ora lek nesu ancen kenyataan. Iya. Aku nglenggono karo kahanan sing ana. Waduh. Nek pancen ya iki sak tingkate putuku. Bener no. Ngono wong bocah iki ya lagi umur pira ya, Nduk? Ning awakmu aja lemu-lemu to. Iki wis kuru lho. Kowe ngene lho, kepengin kuru iki gampang. Nyapa? Nyenengono cah lanang sing ora seneng karo kowe kuwi Kah? kuru. Mah Ana ora? renek. Leh, Raja Mala kae. Duh, akeh lho sing ngantri. Lho kowe iki minyak apa piye kok antri? Ya akeh sing do pengen cedhak karo aku, tapi kan yo kabeh tak ora tak seleksi ya, tak tolaki kabeh, Pakde. Wah, sebabnya apa, Nduk? Apa sebabnya? Aku wong polisi nyenengi aku moh. Terus Dalang nyenengi aku moh. Bener yen dalang nyenengi kowe ra entuk kuwi. Bener tak cukup. Setuju ta? Mergane Setuju. bojone akeh biasane. Betul, bener. Oh, buktine aku ya mung siji no ya ora. Mergo kepepet. Ayo terus. Terus nomor telu enek dokter nyenengi aku moh. Lha sebabnya? Sebabnya sik cilik urung wayahe. Selek wis wayahe. Dadi kabeh mau alasane mergo umurmu urung nyandak. Heeh. Oh. Ya paling ya 5 tahun kas lah. Waduh ya wis mundur weh, cah. Lah Lah ngopo? apa? Lah iki kanca-kancamu ana sing naksir Loh, 5 tahun. cinta itu ya, wane kok 5 tahun, 10 tahun itu akan sabar menanti. Lah iki kangge mbuktekke wong iki cinta utawa ora, ya kudu ngenteni ngono kuwi. Lah grubyak-grubyuk ngene malah sosok ndang bar. Sik to nyawane iso bertahan sehate iki lho. Loh, Engko entuk 5 tahun, engko 10 tahun kas entuk kowe mung kari teolah. Ya golek liyane. Oh ngono, ora kudu kuwi. Ora kudu kuwi, wong Anu, lanange akeh. Tipene wong lanang sing dadi kriteriamu ki apa? Sing ngireng. Wis poin siji wi, poin siji. Ayo. Siji. Sing Oh. ngireng, Cilik. brewoken, Oh, terus ora cilik. Brewoken iki. Ya dhuwur, gedhe dhuwur, awake mentek ngono kae. Lah kono mau jero ana Sapa? Wih, Iwan Purba ya. manusia purba. Ya ora ngono kuwi. Pas ngene lho, Cah. Gah, manusia. Ning sama sekali enggak ada ya terbersit pikiran jenengan iki. Sok aku pengen dadi bojone dalang. Ora enek ya, Nduk. Ah, nggih. Mboten ngertos. Nggih. Ya ndak ya. Enggak. Ya semoga kan jodoh di tangan Tuhan. Betul. Bosok jodohku dalang, poso apa PLN, apa tukang son, apa kan ya ndak ngerti. Iya. Aja tukang son. Loh, Lah, ngapa? kan jodoh nggak ada yang tahu. Dadi tukang son iki jadi plorat-plorotke wae kowe. Lah tukang Apane? PLN. Lah ngene ngene iki. Lah PLN. Apane? Lah, tukang PLN. Oleh ora kuwi? Ah, aja. Nyapa? Munggah mudhun, voltasene munggah mudhun. Yen pas karep munggah, yen ora karep voltasene mudhun. Wah iya. Wis ngene wae, gumantung sing gawe urip. Heeh. Wis, Sing apapun penting aja ke susu. ke susu. Wis, santai wae, jalani hidup dengan apa adanya. Jangan apa adanya. Demeng saiki kan nganu to, Adanya apa Pak. Fokus kerja dulu. Betul. Wis duwe cita-cita apa, Nduk? Lumpukne duit. Ndik nggo apa? Cita-citamu apa? Ki mbok menawa akeh sing do ngerti cita-citamu apa, wong kowe ning tanah suci wis kelakon. Cita-citaku pengen jadi orang kaya. Lah lah yo wis to, Nduk. Loh, yang namanya kaya itu harus bisa beli helikopter. Saya belum bisa beli helikopter. Lah mbok omong mau sing dodol kono ya ana lho. Kuwi plastik ya. Ora ngono kuwi. Mabure gur semene tapi. Ora ngono kuwi. Ya oh ya ora apa. Bercita-citalah setinggi langit. Biar itu merangsang hidupmu untuk selalu aktif mencari rezeki ya. Pokok prinsip saya itu hanya satu. Apa, Nduk? Bekerja keraslah sampai kamu itu belanja tidak memandang harga. Oh, gampang. Carane? Ora usah mandang harga toh. Oh. Gampang. Gampang. Terus, gampang terus lek enteke puluhan juta terus piye? Loh, Lek ra duwe dhuwit, ayo. angger kowe iki rono nganggo kacamata ireng lak wis ora ketok. Lah terus masalah totalane piye? Lho tetep bayar. Lah sing bayar sapa nek nganti ora sugih? Ya kowe dhewe masa aku dudu bojone kok bayari. Lah iya iya. kan makane bekerja keras lah. Tapi betul, bercita-cita setinggi langit arep dadi apa wae ora masalah, sing penting positif ora nerak hukum agama lan negara. Ya, Wis ngono ya. betul. Apa cek-cek entuk jodoh wong sing gemati, wong sing iso ngemong kowe njaba Amin. jero. Amin. Ora sugih ora apa-apa, sing penting setia. Nah, Kandhane bener. Terus sing penting neh anu, Nduk, romantis. Romantis itu tidak memandang umur. Alah, Ambak- kadang romantisnya lek ketemu, Pak, lek ditinggal bojone ning ndi ngono wis PC liyane kadang. Biasane lho wong lanang ki Biadab. biasane. Romantis yen sing gender ki romantis rokok mangan gratis. Apa ora padha ndek bojo Tarsan gandul terus. Lho, lek bab iki kowe kudu nyontoh aku karo Bu Kesi, Nduk, niki. Apa? Karo mbokmu. Aku ambak anake wis papat, ning tetep romantis. Oh, Lho, wingi iki neng oh, Grand Mall Solo tak gandeng tangane Bu Kesi. Oh. Ya. Lah, ora tak Berarti gandeng setia kowe. Ora, lek ora tak gandeng kuwi njukuki apa-apa ning kono ndak. Ah, salah berarti. Hop hop, Pak, hop hop. Tiwas atiku seneng, Pak, Pak. Tiwas aku wis bungah ngono lho. Ning endi-endi sampean ora aku romantis, aku mbok gandeng tanganku. Tempone timbang mbok jak ning Grand Mall ternyata ben aku ora njukuki dadan apa-apa ngono to. Apa? Kebangetan dalang sugih karo bojone cetil, Pak, Pak. Wong lanang bojo kok ngono ki apa ya? Lah iya ta, Pak De, terus piye aku penake? Mangkane, Bu, aja ndek bojo dalang, ganti, Bu. Weh, jenggele mlocot. Weh, ora oleh niken ngawut. Aja lek tinggal mbokmu Lho, Pak aku ya lara Garing kok kabeh. jare ngono kok mau. Aku ora melu-melu aku. Ora tanggung jawab Gareng ya ora. Mboten, Pak. Aku Ora kok, Nduk, ning tenan kok, Nduk. Bapakmu iki masih yo aku karo bapakmu iki aku wis anak-anak papat. Usia pernikahan kami itu sudah 15 tahun. Alhamdulillah, senadyan to bapakmu ki ning panggung iki omongane nakal njarake cah wedok. Ning dalam kehidupan nyata, kehidupan sehari-hari selalu romantis karo ibu. Kaya ngono. Tenan kuwi, Nduk. Kan iki kan. Dan Kenapa? Cahyo ki ora bakal ninggalke Kesi. Sebabe? Mergo yen ninggalke Kesi, yen tanggapan ora bakal dikesi. Mesti kredit. Nek yen bojone Kesi tetep dikesi. Iya. Pripun, Pak? Kae, Nduk, tenan lho. Romantis bapakmu iku. Ah, kuwi lho Ibu iya, sini wis enek. tenan. Ya contoh sing apik ya, Nduk. Inilah seorang lelaki yang memperatukan cewek. Istri. Apa? Memperatukan istri. Memperatukan dadekke ratu bojone ya sok-sok ya kenci, sok petik. Ora mesti Iya ratu. ta. Ngene lho, Nduk, lek kanggone wong lanang ya, yen pengen uripe iki mulya, dua wanita harus dicintai lahir batin. Satu ibumu, dua istrimu. Maka hidupmu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kula niku senenge kalih wong lanang niku pokoke sing siji ngerti agama, sing keloro lek gak ngerti agama ya ngerti tutur-tutur kata bahasa Jawa kaya Oh, cedak Pak Mudin kene. Ya ning Ramudin, ring Jare ngerti Ramudin. Agama karo tutur kata sing becik. Ya kuwi mau lho contone sayang karo ibuke karo sayang karo bojone. Lek ibuke wis ndak enek kan berarti cara kasih sayangnya seperti apa ya nyekar. Iya, betul. Betul. Iya. Oh, dandang gula apa pangkur? Gareng ya goblok kuwi ora. Nyekar ki lho. Nyekar ning makam kuwi lho. Ketawang. Cucur mamuk. Jagi ki sembrono. Nggih. Yo, Nduk, nembang, Nduk. Coba kaya apa Niken Salindri. Wah, jan luar biasa. Napa, Pak, tenan. niki? Ki ketoke lek jaipongan urung mati lho melu aku sampean. Belum tahu. Aku ya kepengin ngerti. Heeh. Suara Aku ya boleh, pengen ngerti. suara boleh serak ning tandange jaipongan. Sing serak ki ya sapa? Ora Wong gandang, suaraku. gandang, gandang wis gandang. Aku ya pengen ngerti sampean nganu lho jaipong lho. Oh, aku ora mung jahe, kencur, kunyit. Iki padune wis kesel. Kene yo ngerti kok perintah wong. Ayo. Arep bajing loncat? Oke, ayo. Nggih, bajing loncat. Nggih. Coba kaya apa? Langsung apa dibawani, Nduk? Sampean. Langsung mawon. Langsung. Oke. Siap. Polahe Niken kaya ngopo? Nah, nggih. Loh, karo kowe. Loh, kok linggo iki piye? Ah, loh, pelatih. Begitu dia KO, aku nyusul. Ora nek aku kata-kata KO, sampeyan sing KO. Ya aku nambah power, nambah power. Ayo. Pelok apa slendro milih ndi? Manut, manut. Oh, manut. Sing Pel enek. Slendro wae, slendro Sing wae. enek bajing loncat, Slendro. bajing loncat. Ayo. Bajing Kowe nudingmu nek loncat. Gareng. Nah, sana bajing loncat. Eh, dudu bajing. Ngan. Lha nyapa sampean ngomong ngono iki? Lah kowe wong duduk bajing kok aku. Ora ya, aku ora nuding sampean. Lah iki kene mau. Lah kok nyanyi ngene-ngene kok ngepasne nada, mosok yo ngetak Tak ngene. pindah kene. Sing enek piye nek kan? Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat. Awake dhewe wong loro, awake dhewe wong loro. Ora natap awakmu tok. Aku tembus kena kowe kok. Ya. Bagus, Iki sing saking nembang sinten? Boleh, boleh iki. Ayo, Bil. Ayo, bajing loncat Dik. Hah? Eh, ngapa? Kowe kok darek sindel nempoh. Ayo ngadeg. Ayo ngadeg, bajing loncat. Ah, bapak, aku pakmu kok. Ayo, kene ngimbangi niken sing kene bae, kene bae, kene bae, kene bae. Aduh. Ayo, wae blockinge apik wis dhuwur wis ngisor. Ayo. Nggih. Yo, bajing loncat. Yuk saking balungan dados. Hoi. Tangan untuk Niken Salindri dan juga Birgita. Wah, jan iki diarani mau tembungku ora guang babar blas. Pawaan becik rupa ayu swara apik lan joget yo mapan. Multi talenta dan dia nganu apa jenenge multi penyerap ilmu. Multifungsi. Poso multifungsi iki lho. Aku ro bananan iso. Iya. Selawat iso. Jineman langgam bawa iso. Lah iya tegese. Dangdutan iso, senam aerobik iso. Kuwi jaipongan iso, nari iso. Ya kuwi multi talenta ora multi apa ku mau fungsi. Fungsi, multifungsi kaya kunci pas wae. Aku benane lampu ya iso. Oh kuli. Ndak apa-apa, semua pekerjaan harus bisa. Jangan sok merintah orang. Kalau merintah orang pun kamu sebetulnya juga bisa. Iya. Tapi takoni yen kaya iki mau sapa-sapa nemplek lho. Iya. Sapa-sapa iki nemplek ning Niken jane. Piye maksude? Saya bukan murahan lho. Lho, enggak maksude kuwi ngelmune sapa-sapa nemplek mlebu nyang kowe. Oh, dadi aku ki kaya nyedot sinyale wong ngono ya. Hukume halal. Ning panggung pertunjukan sapa niru sapa hukume halal waton bertanggung jawab. Apa dengan yang ditiru? Iya. Ki tak kandhani kowe. Mula di nganu. Lho jane ya padha to Mas Gareng karo jenengan. Sampeyan ya multi talenta lho sampeyan. Lho iki ngerti. Joget apik. Iki nembang bergas. Iki puisi ya apik. Iki nyopet. Ngerti dhewe wong entuk-entukane tak bagi karo dhewe. Aku ndek ingin anu to warga kowe kecopetan. Wargaku kecopetan ceritane. Piro? Ya akeh pokoke duwite desa barang ilang. Dompete wernane? Ireng lho gak salah. Sing wingi. Sing wingi. Piye to nek koncone kok copet iki piye to? Tertangkap CCTV nek tuyul kliwar-kliwir. Gek wong iki wajahe iki putih kabeh ngono. Heeh. Terus mburine nek buntute. Tapi wajahe putih. Gek ngono yo duwe rambut. Kaya tuyul ngono lho, tapi iki kaya tuyule iki wajah-wajah celeng. Waduh. Putih ngono. Putih. Bukan satu figur, dua figur. Aku tuyule mungkin celenge kono. Ya ora aku ora celeng, aku babi kok. Rombak kowe kuwi ora. Lah iki masa tuyul gandengane karo celeng lho koyo. Tuyul kan tuyul nggeret celeng. Yo kusik tuyul nggeret celeng kok kurang gawean kok piye? Lah kan ngepete bareng-bareng. Oh, babi ngepet ngono lho kok tulung kok celeng. Ning tenan takoni ya. Ya inilah ini warga aku ngerti prosesnya dari kecil kan wis kerep ketemu Niken. Iya, ket aku umur 4 tahun wis gandeng sampeyan. Ngene iki. Oh. Ya jaman sampean ket sik enom kae. Oh, ya to. Lah saiki keklek to tuwek keklek kowe arep ngene keklek. Wis sepuh. Keriput kabeh wis semangate isih nom. Oh. Apa meneh yen ketemu iki kanca-kanca pradonga nom-nom ngene iki tambah nom, powere tambah. Saya angger iki mau ketemu sing bangsa tuk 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 ngene. Sawi. Nggih. Alhamdulillah. Iki mau wis joget, saiki nembang ya, Dek ya. Nggih. Sing lagu kekinian ngono lho. Hah? Lintang Aswajik. Kah? Anu, lamunan. Wis. Bareng. Lestari. Pripun? Napa? Lestari napa lamunan? Mas Lestari lunga melu bojone. Ya, nggih. Apik lamunan, Oh, anu. Lamunan ya, Nduk. Nggih, ya wis sak karepmu lamunan. Monggo, nggih. Aku kangen lagu lamunane Madangkara. Iya. Aku yo kangen, Nduk. Ora tau metu lek sampean reneng ayo. Monggo. Ngejak to, Pak? Hah? Ngejak mangkane. Ngejak sapa? Kula. Lah kowe omong apa jadwalmu rentepe kaya ngono. Oh iya, sok tanggal 11 kita ketemu lagi kan. Oh iya. Nang Nganjuk. Wah. Dagelane sinten? Rene dagelane. Oh, alhamdulillah. Muga-muga udan deres panggunge. Dungane elek. Lah aku ora dijak kok. Lah encen sampean pas kuwi pas ketepaan jare sampean ra iso. Sing Pas ngomong opname jare sampean telpone kae. Kok sik to, wong loro kok direncana iki lho. Loro kok ditanggal. Nek rumah sakit itu rong karuan nek loro lho. Cek darah iso, cek kolesterol ya. Tapi pas niku pas ditelepon anu Pak Gareng Semarang tanggal 13 nggih. 11. Oh, tanggal 11 saged apa mboten? Wah, kula opname niki ngono sampean kaya ngomong ngono. Piye delok iki. Ngene iki. Ayo kowe jago bupati ora tak pilih. Lho wilayah beda Kediri karo Semarang. Iya. Ora arep. Monggo lamunan oleh Niken Salindri. Yo. Ya joget yo. Bergas. Lamunan kok jogeti iki lho. Iso. Iso ta? Oh, piye ta ora? Ayo, November. Noval. Ayo Noval. Nggih. Yuk, Niken Salindri. Yo.